Raine Prapto katon pucet, mripate kosong, durung kena diajak omong. Prap, piye Prap? Nanging Prapto bola-bali mung odah aduh karun jenggungi sirahe dhewe. Ilang, amblas, mudiar aku, kurang ajar. Apa sing ilang? Apa sing amblas? Sopo sing kurang ajar? Prapto mung gedhek. Embuh, aku ora ngerti. Aku ora ngerti. Kira-kira jam 11-an mau, Prapto pamit arep menyang bank. Jarene mung arep ngeprint buku rekeninge. Mergane gaji saben sasi dikirim langsung menyang celengane. Banjur dijupuk menawa sak wayah-wayah butuh nganggo kertu ATM. Jane ya bisa ngerti sisane duit ning bank isih pira. Nanging dinggo patut-patut jarene ben bukune ora kosong. Tur bisa etok-etok ngecek mlebu metune duit kepiye. Bola-bali bocahe kaya wong linglung. Kanca kancane sing weruh dadi bingung. Bareng sawetara Prapto wis rada tenang. Wis diwenehi ngombe, dijak maca Al-Fatihah barang. Kurang ajar tenan. Duitku ilang. Amblas. Ora kaya biasane. Aku mau rada deg-degan nalika ngantri madep mbak-mbak customer service. Dudu mergo mbak-mbake anyar lan katon kinyis-kinyis. Ning mbuh mergo apa aku dhewe ora ngerti. 20 yuta persis angka sing metu ing struk ATM wingi sore. Pancen kudune ngono. Maune aku ngarep-arep sapa ngerti ATM-e kleru. Banjur angka sing metu ing buku sing dicetak langsung bisa dadi 40 utawa 50. Ayo jelas kuwi ora mungkin. Mula aku ya mung guyu yen kelingan pengarep-arep kuwi. Wonten malih ingkang saged kula biyantu, Pak? Pitakone Mbak CS sing ladeni. Boten, Mbak. Sampun, matur nuwun. Rampung ngeprint, aku langsung metu saka bank, mlaku bali menyang kantor. Aku pancen ora nggawa sepeda motor. Wong bange ora adoh saka kantor. Mung butuh 5 menit yen mlaku alon-alon. Metu saka pagerbang dumadakan aku dicedhaki wong lanang sing pawakane gedhe dhuwur. Perupane bagus, resik. Wong kuwi ngeplak pundakku sajake kaya wis tepung lan sajake kok kaya kanca lawas. Mas, piye kabare? Aku durung sempat kelingan sapa wong kuwi. Ujuk-ujuk bareng kelingan, aku wis linggih ing buk cagak gendera pinggir dalan. Dengar-dengar nyekeli kertu ATM, kepiye aku ora bingung. Ngopo kok aku nyekel kartu ATM ndomblong ing pinggir dalan? Kanti deg-degan, aku enggal melayu bali menyang ngebang marani mesin ATM sing ngadeg ing ngarep lawang. Rada ngregeli aku nglebokake kertu lan mijet angka sandi. Mudiar tenan. Tebul duitku kari 3.500 rupiah. Kok iso? Kowe mlaku sambil ngalamen apa piye? Slamet takon sajak orang ngandel. Lah yo mbuh to, Mat. Rumangsaku yo aku ora ngalamun iki. Malah hatiku bungah. Celenganku rada lumayan. Aku bisa nukokake ali-ali emas
kanggo bojoku sing arep ulang tahun minggu ngarep. Aku kan yo iso uga dadi ngalamun. Kowe mbayangke bojomu guyang-guyu nampa pawewehmu. Banjur kowe diambungi. Kowe mlaku karo guyang-guyu dhewe mbayangake bojomu. Dapurmu amek. Bojoku ki ora usah diwenehi ali-ali emas. Wis saben dina ngambungi aku. Lapa bojomu sing saben dina mung prengat-prengut, mecuca-mecucu. Wah, rumangsamu. Prapto durung dodok lawang, nanging murni wis mbuka ake lawang, amarga krungu swara sepeda montore mlebu pager. Raine katon sumringah, kaya biasane yen Prapto mulih, ngambung pipine Prapto, banjur tase Prapto dijaluk, diselehake dhuwur meja cilik cedak tipi. Prapto lungguh kanthi lemes. Ngopo ya mas? Kok katon lemes? Gaweane akeh banget. Prapto gedek. Didukani pak kepala. Prapto gedek maneh. Lah nopo? Murni lungguh ing sandinge. Nyekeli tangane bojone sing sajak ora kuat lungguh jejeg. Sepurane ya mur, iki mau aku kena alangan. Murni meneng nyawang Prapto ngenteni terusane. Aku mau menyang bank niliki celengan rada lumayan, ana 20 yuta. Rencanane sesuk aku arep ngejak kowe menyang toko emas golek ali-ali cilik-cilikan, nanging Prapto mbalenis pisan maneh apa kang wis diceritakake menyang Slamet. Banjur ndingklok, ora wani nyawang raine murni. Ora kuat yen kudu weruh katresnane kuciwa. Walah mas, aku njaluk ngapura tenan mur. Aku ora ngira bisa kena kedadian kaya ngene. Kowe kelingan to. Aku nate kondo, cerita-cerita wong kena gendam kuwi mung ngarang. Mas, kok sampeyan iso mikir kaya ngono? Wong kena alangan kok diarani ngarang? Hayo kuwi mur, mbok menawa aku kena omonganku dhewe, saiki malah aku sing ngrasakake. Murni ngelus-elus gegere Prapto. Ora kondo apa-apa. Aku njaluk ngapura tenan. Iya ya mas, ora usah bolak-balik ngomong ngono. Piye meneh wong wis kedaden. Dudu salah sampeyan. Jare Slamet kuwi salah aku. Aku ngalamun mergo seneng rumangsa duwe duit akeh. Terus mbayangake nyeneng-nyenengake awakmu. Murni ngrangkul bojone kanthi tresno. Matur nuwun. Wis sampeyan pikirke semono, Mas. Ning yen duwite saiki ilang, ya ora kena ditangisi. Sok maneh wae kudu luwih ngati-ati. Kowe ora sumur. Ora. Aku saiki ora duwe celengan babar blas, mung 3.500. Lah kuwi duwe celengan 3.500. Murni guyu bungah sajak krungu celengane Prapto 35 yuta. Prapto mung bisa mesem nyawang bojone sing tansah nerima. Nadyan dheweke lagi kere sak kere-kerene. Alamat, iki lho, bojoku tak waduli duitku amblas, isih tetep ngambungi. Nyah, wis lunas ya. Wis ya, lunas? Ya, matur nuwun, Prap.
seneng yen urusan bisnis lancar kaya ngene iki. Lancar gundulmu, aku bangkrut. Lah kuwi jenenge resiko. Wong bisnis ki bisa bathi, bisa coto. Kowe bathi, aku sing coto. Iki kan lagi sepisan. Jane wingi kowe sempat bathi 10 juta. Jare wingi kowe sempat bathi 10 juta to. Sedhe lo, sak durunge mbok glembok supaya barine pindah menyang tanganmu. Ora kena nyalahake kancane sing mutuske arep mandek utawa terus ki kowe dhewe. Ya jajal kapan-kapan dibaleni maneh. Sapa ngerti awake dhewe padha batine. Ranto kondo sinambi drijine ngitung duit sing ditibakake prapto. Rasudi, wis cukup aku urusan karo kowe. Aja nganti baleni. Prapto mungkur tanpa pamit. Rasa salah kangen tepi pundake wis ora tanggung-tanggung. Dheweke kudu ngapusi slamet, ngapusi marni, etok-etok kena gendam. Mongko kanggo nyaur utang kalah main karo Ranto si bandar dadu bajingan.